ane nrabas sakalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mobah musi ing kahanan hanenggih Sang Bagaskara ngregancang mring awang-awang
aja lali pawelingku uga modhokan mas janji-janjimu aku kan setia satu tak anteni nganti saelingmu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Osik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggal 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya Yung. Bener, Nduk, heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengan iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak terpe ya Yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih Yung, heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyung arep paring pitutur apa marang anakmu limbuk. Ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik, nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae, Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya.
Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning siji, ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti bangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Prayoga sing tuwajuh rasamu, aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Mergo cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisaku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih, ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada alen mung tansah dadi impen yen pinuju Ketrapi esame amerati mari kangen muga-muga tansah tentrem atiku dadi tentrem pamulat
kang tajen mari kangen mulat sira netra tajem jajanika Po. jebul kae sing tak anti-anti wis tak komene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA ora api mari kangen muga-muga tansah teken atiku dadi tentrem ambulane kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jagat jebul kae sing tak anti-anti mustaka mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake tansah dadi impen yen pinuju geger lati eseme amerati mari kangen muga-muga atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA ora api wis mari kangen kula suka tansah tegem atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jajatika
Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono, Mam. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP-ne dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah, penontonnya luar biasa, wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isya wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon, bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman slamet, ya toh. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng, debok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwali kebak kae, Nduk. Heeh. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan, arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Heeh. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Heeh. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Heeh. Cah nom kok Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene kecilik. Ngetokne nek nom. Ngetokne nek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Sudah lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Ketoke pira ya? Aku Dua. Nek karo Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane. Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh, repot. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dhateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun
ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku Wong pacare sampean. yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakor ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi, kuwi ya. ora. Iki sowat ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi kok bapak ki ya ampun bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to, Mas? Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wes saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono mo. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke kuwi. Aja ngono kuwi. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8, 18, 28. 8, Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Kekuatan ki aku mesti lingguh lho. Ya maksudnya karo nggih sepote Ngono to, sliramu. Kang Mas. Jelasno to, Jelasno to, Sing jelas Kakang to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kakang
Kowe iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Mana sih kamu Wanita iki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa orang tuh jane? Sindi Wis tak- saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong Niken. pati kenalin mbek iki kok. Salaman sik Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Heeh. Bagus. Biyen Bagus Mbak. gitu. Bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye mau nganggo. selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Oh ngene lho, Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk. Nih. Biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Nah, tek ngene iki. Ayo jajal. Bisa, Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap. jajal piye jajal. Ah, siap. Pokoknya aku ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus Kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono, tapi nek kaploke kene. Walah, lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Contoni angel rap. Wah, seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iso aku iso. Ayo, ayo Ya. Duk di. Lho kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pamen Lah aku sik nesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng kok? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak Isone nek ngene muni. kok. Ora muni iki ngunanku. Jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Ndang. Ayo le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Walik, Duk, paling Duk. walik. Ah. Iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh lo, aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik ra ta. puas. Apa ya? Iki wayang ora ning BPJS e lho korban untu. Duk, Apik, tapi kok. aku penasaran, kuwi jane brengose tenan apa to? Lah, iya. Cek. Iki masa tenanan. Iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbang- Wih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki arep loro. nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah kok ngosak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Ternyata duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi Wis brengose. tak kandakne ning ngarep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengose asli apa ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek sik. Tak lapi. Dicek. Yo. Kok
perkoso mentaya Ayo, ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso Iya. kaya ngene to Kang Mas panjenengan lo Kang Mas Iya. luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan Kang Mas Labine keringetan, labine keringetan kula dilapi. trenyuh kalian panjenengan lo Kang Nah, Mas ngono. panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo Kang Mas Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. aku suka Aku arep dadi toprak. Iki wis ora ya lek isih pangganti Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang wae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget iki lho ngantian. Iya. Kok mek Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Oh, Wadah apik kuwi kok ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamripani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kowe. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo. Ki apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Hmm. Iki Kowe arep kok luwih galak timbang Bandung bar. Apa? Anu kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, no. Siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya. romantis ya Lah, Kang. telek. Weh, iki wangono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku urung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu? Mike keduwuren Disetel Mas. rodok ndek deloken mau mik teko Nyocok moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Aduh. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Napa Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas?
Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarta ngora arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas sing maju, Mas. Lha kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? Ne apa? Bandung Iki Rara lakone Jonggrang. apa? Bandung Rara Jonggrang no. Bandung Rara Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak Jack. Ngeprak. Ngeprak. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Wah, tapi lho lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena eseng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi harunduk nih Ken. oke. Kok ndongaren men to, Kang Mas? Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sih, gemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuat terus. Wis go bios trajari sambat panas mau. Panas. Wah. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Aja. Gemati masih bra. Yo, dijogetne lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk gemati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Kopine pepet. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to, Nduk? Lambaranku katresnan suci Terus serta uga tulus janji endah rinangkit sakjroning ati blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Kang Mas bakal blenjani aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak roti hati Kemloko lagi bergoyang bersama Imeo Asta Brata suka
Oke. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu maraati kemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus janji endah rinangkit sajroning ati Nimas aja mblenjani tresna nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mringat paduka Nimas aja mblenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak rupi hati iki mring Kang Mas sawiji tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur Luar biasa Yondo. Iya, Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya, Mak. Berarti sitok engkas, Mas. ora kowe kok sitok engkas Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. apa enek dalang kok tompele sak rai lho Iki ke pas perang bar kepancal wayang. sana dulu yuk ngaju meneng sik Bah, suaramu apik lho, Mas. apa ya alem aku kowe alem Suarane apik. terus sing Ora elek kelakuane. wis suwe Heeh niki saka anu wau wonten pamrutan anu Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten Nggih, nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Silaban kas bagesikas nyantosani Satya Budya Mangagasing Durangara Subina malikatur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing riyen, sasana nggih. budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Nggih. Kang Mas Arya Kasuwono. Satya Budya Mangagasing Oh mboten kersa nggih.
Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. anu tembang-tembangan sinten lintune riyen nggih. Ngaten, nggih. Berarti wancine buah-buahan iki kakaturan jumeneng. Kok iso buah-buahan iki lho? Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Momoke ngriki. Kaya hati karepku jadi asli. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran. Oke keri renjaman Kaya sing eling eling bapopo iku budaya. jadi bener kandamu. Weng. Kenalan dulu. Kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah, ya aku dong-dong malih kok. Nduk. Oh, ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu enggal. Wilujeng dalu. Yen to para Om. kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwale. Rene. Walik. Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah wale. Asmane sinten tlatah pundi? Lah, padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh. budaya. Nah, Niki wau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng Siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Hati-hati Dan apa? lho. Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe kon joget. Arya. Arya kowe. Wah, carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Pengendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. Penting lah kasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Herman. Sing tenang, Nduk, bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Herman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yuk, lewong digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Yo, ja. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Woi, ja. Awas. Goda ati manusia dalu undang rasa sing aku
bakal ginowo Godo ati rintan siang dalu inur benci segoro datana bisa ngelek Parasé diwalik slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Wahyuni Pesek, irunge Pesek. Yuk sepot sing slendro, kanca. Yuk, Mio, wayang nut jaman kelakone. Pokoke kabeh dirambahi, lakone kecekel, guyone kecekel, lagu-lagune kecekel. Luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit Mak Jange. Jadi penonton ki selirane. Mas ojo blendane janji, aku ora bakal bisa lali. Tepuk tangan untuk suasana malam hari ini, sedulur. Luar biasa Yondo. Iya, Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya, Mak. Berarti ditongkas, Mas. Ora. Kowe kok setongkas. Sing tenang los iki kok wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Bah, suaramu apik lho, Mas. Apa ya? Alem aku kowe. Alem. Suarane apik. Terus sing elek kelakuane. Wis suwe. Niki saka wau wonten pamrutan Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. Yo
Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso, anggota dewan. Monggo. Satya Putya Pangagasing Duranmara. Subina malikatur pinipun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumene cekar saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing sasana budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih, nggih. Kang Mas Arya Kasuwono. Satya Putya Pangagasing Oh mboten kersa iki. Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. anu tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. Ngaten, nggih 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 nggih. Berarti wancine buah-buahan niki kakaturan Kok jumeneng. iso buah-buahan iki lho. Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih nggih nggih. Pomoke ngriki. Kaya hati arepku jadi asli. Tingkalakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran. Oke keri renjaman Kaya sing eling eling bapopo iku budaya. jadi bener kandamu. Weng. Kenalan dulu. Nggih, kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah, ya aku dong-dong malih kok, Nduk. Oh ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu enggar. Wilujeng dalu. Yen to para kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwalik. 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 Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah kuwalik. Asmane sinten tlatah pundi? Nah, padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh, budaya. Nah, Niki mau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Dan Hati apa? lho. Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe joget. Arya. Arya Ah. kuwi. Wah, carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Ngendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. heeh. Penting lah khasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Sing tenang, Nduk, bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewong digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, ja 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 ja. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya.
padha ati rintan siang dalu inur panci Datana bisa Parasé diwalik slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Heeh, Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Wahyuni Pesek, irunge Pesek. Iya. Yuk sepot sing slendro, kanca. Yuk, heeh. Mas Mio, Dun. wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi, lakone Nggih, kecekel, guyone kecekel, Anjing. lagu-lagune kecekel. Wah, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit Mak Jange. Jadi penonton ki selirane Nggih. dewe-dewe, ya sak bisane dalang. Nggih, Semampunya. Paringin dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet. Luwes kok, Mak. Nggih, Wah. heeh. Dek, jan. Dikeroyok wong loro. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. Angka 10. Wis ya. 0. Dek Sinta Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Wadah, jan cawak kabeh. Diwalik slendro, aku pengen podang kuning. Gitu. Wah. Entong. Apa? Nggih. Oke, akhirnya cie. Ya cie ya, Ya cie. Iki sing ning guri bat ngamuk kabeh. Anu. Pajake ya. Pejene ndino. PJ apa? Pajak jadian. Anu podang kuning. Nggih. Dong. Oh Dek Sinta kayak biasanya ngono ki apa ya? Apa artinya malam Senin ngono lho. Minggu. Oh Minggu. Oke. Minggu Dek. Yuk Mas Arya. Dek ada, dados. Wow, ya. Di ada iso dados. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu? Mau ke pesta tak berkuah, akhirnya nonton di pinggir jalan. Atos lalapen. Asoy. Suka.
keluyuran keluyuran anggolek isih pikirku komeng seret tirang tak samang tambah manis ibu bunga yen kakoyan ora bakal atiku kagebang liyan si jangan tutut ati kebranan ora manjur atiku san saya dudru tasanane son mikat tulus Terima kasih Mbak Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, Nun. aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan kok Mio ki apa artine ta jane? Lho, Kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. teng pundi papan teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Wong ambak mung sak Mio kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gede. Nggih, Akbar niku artine gedhe dene dipiji, piniji niku nggih wonten. Heeh. A. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. K. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B.
barokah king ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Padalang. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. Rina kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Nggih. Tak tambahi selawe. Wah siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Abar iki meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me? Me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh iya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dieker-eker pitik ki engke. Ayo terakhir dinggo penutup ning lembukan. Wah, Iki mau permintaan terbanyak belum Jih. dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kancane aku muni musik iki seneng. Heeh. Arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Orjen. Oh ya. Plastik Mas Mujair. Ya. Anjir. Yo anu Cundamani. Nduk. Niken. Ingkang ngaturke Yudik niken buat penutup limbukan. oh ya, Cundamani. Diam sini mboten? Apa? Diam sini Boleh mboten? no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh. Berbahagia kok MC. berbahaya. Loh, ya bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Ngenyek. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Diken Sa Lepo. Masa. Tet mau aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. Ora, ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio, Nun, aku tak keprukan untuk ngelakon sik ya. kula golekne boto pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Walah. Keripik gedang keripik telo sithik edang waten rata. Mengko Jaluk. ketemu aku ning goro-goro ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keprukan sik belok lho Mbah Tarkun. Nggih. Tuku sing tupaku melun mangambar selaning krana sumber barum gandanya Ong gandanya sasmita